Iki kedadeyan nalika aku isih mahasiswa. Aku ana ing dalan trip karo sawetara kanca nyopir ing dalan gunung ing wayah wengi. Banjur aku weruh terowongan lawas ing ngarep. Terowongan kasebut minangka papan angker sing misuwur ing antarane warga lokal lan wis dadi situs kacilakan lalu lintas ing jaman kepungkur. Kancaku kandha iku medeni. Ayo ora liwat, nanging amarga penasaran aku ngandika iku ora apa-apa lan banjur mlebu terowongan wae. Sanadyan awan ing jero terowongan iki surem lan hawane adem. Banjur dumadakan mesin mobil mandheg lan lampu mati. Kita macet ing terowongan sing ireng. Banjur saka ngendi wae aku krungu swara wong wadon nangis. Suarane saya banter nganti keprungu ana sing nangis nang kupingku. Kita gumeter wedi lan ora bisa ngomong. Banjur wayahe sabanjure lampu mobil ujuk-ujuk murup lan mesin urip. Kita enggal metu saka terowongan lan mulih. Sanadyan wis tekan omah, aku ora bisa mandheg krungu tangisane wong wadon mau. Ing wayahe, aku pancene mikir aku bakal mati. Sawetara taun sabanjure, aku nemoni aku liwat terowongan kasebut maneh. Wektu iki aku nyopir dhewe lan nalika nyedhaki terowongan rasa wedi sing do krasakake banjur bali maneh. Pas mlebu terowongan, mesin mobil mandheg lan lampune mati. Aku gumeter wedi lan ora bisa ngomong. Banjur keprungu tangis wong wadon mau maneh. Nanging wektu iki saliyane krungu swara, aku uga weruh wong wadon. Iku wong wadon sing rambute dawa lan nganggo klambi putih. Wong wadon mau marani aku, nangis lan raine kleru. Aku wedi banget, aku mbukak lawang mobil lan nyoba mlayu. Nanging lawange dikunci lan ora bisa dibuka. Wong wadon mau alon-alon nyedhaki aku lan nyelehake tangane ing kaca mobil. Ing wayahe, aku krasa hawa adem banget lan ilang eling. Sabanjure aku tangi. Aku ana ing amben rumah sakit. Miturut dokter, aku ambruk amarga hipotermia. Wiwit kuwi, aku ora nate nyedhaki terowongan mau maneh.